Sabta Marga. 1. Kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami Ksatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa serta membela kejujuran, kebenaran dan keadilan. 4. Kami prajurit Tentara Nasional Indonesia adalah bayangkari negara dan bangsa Indonesia. 5. Kami prajurit Tentara Nasional Indonesia memegang teguh disiplin, patuh dan taat kepada pimpinan, serta menjunjung tinggi sikap dan kehormatan prajurit. 6. Kami prajurit Tentara Nasional Indonesia mengutamakan keperwiraan di dalam melaksanakan tugas serta senantiasa siap sedia berbakti kepada negara dan bangsa. 7. Kami prajurit Tentara Nasional Indonesia setia dan menepati janji serta sumpah prajurit.
Maloyo, King Maloyopati. Heh, Prabu Puntadewa, Prabu Maloyopati kepiye? pancen jagat wis ngakoni yen Indraprasta dadi sumbering hasil bumi kang murakabi. Dasare bumine subur, kawulane yo makmur. Wis sakmestine aku ngaturke panuwun kelawan pangeran karana kamurahan lan kanugrahan ingkang diparingake marang negaraku. Jinejer mongko dadi ratu, aku wajib ngreksa, ngrawat lan nglestarekake sumber asiling bumi iki kanggo mulyane kawula sarta idamane bangsa lan negara. Yo aku ngakoni Indraprasta duwe kegayuhan nanging Singomalaya yo ndarbe panjangka. 10 negara wis dadi taklukanku, wis teka dengkul nyengkuyung marang Singomalaya iki kanthi asok bolo bekti arupa hasil bumi saben taun. Iya, nanging ngerti yo Indraprasta dudu jajalmu. Pancen bener, nanging manut sejarah
para leluhur. Biyen Indraprasta kuwi perangane wilaya saka Singamalaya. Kanthi dasar kuwi aku nganti negaramu bebarengan. Ayo ngolah hasil bumi kanggo kamulyaning Indraprasta lan Singamalaya. Kowe aja ngawur. Sing ndok kandhakake kuwi ngaya-wara ingkang tanpa dasar. Ora ana sejarah sing nyatakake yen negaraku kuwi perangane Singamalaya. Sing bener aku sakadang lan kabeh para kawula mbangun negara kanthi meres kringet lan tetes sing getih. Mula Indraprasta tetep ndak depani ora bakal ana negara liya sing bisa njarah bumiku nadyanto mung sak iyubing payung. Tegese kowe nolak mangun kekadangan marang Singamalaya. Aku nampik merga anggonmu mangun kekadangan mung nguntungake bangsamu dhewe ning ngrugekake negaraku. Apa kowe ora ngitung yen kowe nampik memidan iki bakal bebayami tumrap negaramu Puntadewa? Wis gembleng tekadku, wis kenceng niatku ngukuhi kelawan bumi pertiwi. Parat sokeh kentel kowe Pandawani. Apa kowe miris nyawang kekuataning prajuritku sing kondang Santosa Sekti Mandra kuno? Rawe-rawe rantas, malang-malang butung. Babar pisan aku ora gigrik nyawang kelawan kekuatanmu. Puntadewa, jagang sing jero, benteng sing kandel. Wiwit dina iki aku nyatake perang kelawan Indraprasta. Indraprasta nampa panantangmu. Lahir batin aja nganti